atur pambagyo basuki dumateng Bapak Ibu sutresna ingkang dahat kula tresnani. Sampun titiwanci pagelaran seni tutur drama Jawi Ketoprak Agung Budaya hamurwakani gelaring lampahan pundutan saking Bapak Panitia. Lampahan sejarah Gunung Kelut Kurdo utawi Lembu Suro Krido. Atekan pisan nggambaraken wonten ing Guwa Sela Bali. Prabu Lembu Suro ingkang katindakaken Ki Anom Suyitno, Patih Candramuka ingkang katindakaken Ki Engdi Sawardi. Pratamtama dipun pangarsani adik kita Gogon Saputra CS. Atekan kalih wonten negari kahuripan Sang Prabu Erlangga ingkang katindakaken Ki Utomo Hadi. Dewi Kili Suci ingkang katindakaken Ibu Indriati. Mahapatih Singomurti ingkang katindakaken Ki Sujoko. Pratamtama dipun pangarsani adik kita Wagimin kalajengaken wonten ing Desa Tawangsari Ki Doko ingkang katindakaken Bagus Siswanto, Roro Sunti ingkang katindakaken Nyi Naning Tias, Ki Kerpo ingkang katindakaken Ki Karyanto, Demang Tawang katindakaken Bambang Jasmani. Pangeran Pratikta ingkang katindakaken Bagus Dumadi, Pangeran Prasena ingkang katindakaken Ki Rabun Widodo, sesepuh saking keluarga ageng Ketoprak Agung Budaya. Sang Begawan Tunggul Wulung ingkang katindakaken Ki Totok Sontra. Wonten ing Taman Sari Emban dalu menika katindakaken Nyi Ita Talenta kabiyantu Nyi Serintil. Sesarengan para widodari ayu saking keluarga ageng Ketoprak Agung Budaya. Ngancik Madyalatri winangka panggemparing panggung utawi dagelan ingkang katindakaken Raka Mas Cipleng kabiyantu Raka Mas Betet. Dene lampahan dalu menika kasutradarani utawi sarengan Ki Dalang Sontra Wibaksa, pangeprak Raka Mas Subandi, binarung anggunging gongso Kiai Kladuk manis kanthi pangersane pengrawit Raka Mas Nuryanto. Swarawati panjenenganing Ibu Soniatun. Teknis lampu Raka Mas Mawi Atmojud, teknis panggung Raka Mas Markum, Raka Mas Tejo kabiyantu Bagus Korsin
mugi santosa. Dekorator Raka Mas Suparno dene sesepuh keluarga ageng Ketoprak Agung Budaya Bapak Rabun Widodo asli saking Kelurahan Tambak Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang. Para sutresna kakung Sumawana Putri ingkang dahat kula tresnani. Mekaten para kanca ingkang ngayahi jejiban Lampan Gunung Kelut Kurdo Lembu Sura Krida. Cekaping ngatur kula ngaturaken Sugeng Amirsani nggo titi purnaning Lampan monggo sesanti. Jaya Jaya Wijayanti nir ing kalih Sambikala. Nuwun nuwun kawula nuwun. Ketoprak
kula nampi kula pundi dados jimat kula Kang Mas Lembu. Ayo mami kekurangan. Bareng matur Kang Mas Lembu. Letalah anggen panjenengan ngasta bawat pusarane ngadil wonten ing Praja Selobali. Para kawula boten wonten ingkang nyantolani dawuh sedaya sami tuhu bekti sayuk saeka kapti anggenipun njunjung asma lan wibawa panjenengan. Syukur mangayi Bhagyati. Nganti sliramu sing timbali aku ngepingake matur marang Slor yen Domnawa nggonku jumeneng nata dadi ratu ratune game iki. Mekaten inggih. Aku ngepingake mundhut salah sawijining garwa, mundhut garwa minangka dadi garwa Pramaswari ning Silomo. Kang Mas Prabu Lembu Sura menika sampun trep dapur kepasang yogi dalaran anggen panjenengan ngasta wibawaning kraton Selobali menika tesih kumplanging dampar kaprames. Putri sing bakal ndak pundhut garwa iki aku nepal sangka pangasaning Gusti aku kepengin mundhut garwa saka jalma manungsa. Welah. Pripun Kang Mas Prabu Lembu Sura? Jalma manungsa kang sangka ing kauripan titikan wanita pinangka garwa menika dede bangsaning lembut bangsaning jeb nanging bangsaning menungsa. Alah. Jalma manungsa putraning ujur ratu sangka ing kauripan sing diweni peparap kili suci. Aku wis nate krungu kabarane. Welah dalah kudur. Kang Mas Prabu Lembu dalah kepiye? Menawi menika kersa panjenengan menapa mboten nami nerak walering Jawata. Nerak walering dewa ingkang sampun paring teteping hukum tumraping pagesangan wonten ing alam bebrayan. Boten salimprahipun panjenengan pinangka bangsaning jin pikantuk jauh kalian jalma menungsa. Samangka Kang Mas Prabu Lembu Sura. Dewi Kili Suci menika putra wonten ing kraton Koripan. Menika jalma menungsa lumrah. Enten alamipun kalian kula lan panjenengan. Umpamane aku kowe Kang Mas Prabu Lembu Sura menawi kersa ndharatur kula monggo katurane mut milih salah setunggaling wanita saking bangsa Jin kemawon sampun dados walering Jawata bilih to
menapa ingkang gesang wonten ing bebrayan menika sampun dipun temtokaken judulipun. Inggih kula Kang Mas Lembu. Aku ngepengenake dewaning asmara njodhokake karo panjenengan ingsun. Ento aku lakon mundhut garwa titah jalmanungsa. Wis ora kena diselaki katresnan budhe. Putri sangka ing karipun Dewi Keli Suci. Wah, welah dalah Kang Mas Prabu Lembu Sura. Nggih napa mboten kepara mendha malah saya ndadra kersanipun ingkang mangka menawi kelampahan panjenengan badhe mbacutaken kersa ingkang kados mekaten. Kula sumlaning mangkenipun sela bali pikantuk dukanipun para dewa. Allah hidup aku rabeke ya Dik. Lamarke putri kang senging karipun yen pancen ora diparengake. Ana batang sayuta purbasa pasrake sirah. Nggih, Kang Mas Prabu Lembu. Iya. Ning antep adrenging penggalih panjenengan kedah daup kalian Dewi Kili Suci saking Koripan. Badya kados pundi kemawon kula badhe tansah ngesti dawuhipun Wiswanan bubarake prajurit. Pati lamar ning Koripan. Baik kados ngaten pun tambah pangestu lengser saking kedah. Ayo lulet.
sadening pisoanan pangandel kepenangan cara lega Napa wis pangan Prabu? Bocah nylunet kekudanganing Rama gegantilaning Rama sing dak bolo-bolo Dewi Kilisuci inji dawuh dalem ya jeneng kang ira ngaturake bekti ngersaning Rama wis sak tampa ora liwat puja hastutining wong tuwa kebaton tampanana Cahayu sanget angin kula mundi. Pukilan tetusaken teguh kayuwanan kula. Wis katon tumlorot pasuryanmu. Yen to kabeh kawula saindenging praja kahuripan sing asta bawating kanalendran Sang Prabu Erlangga ya Rama kagungan putra putri sekaring kedaton Dewi Kilisuci yen to kakung ngalembono ayune yen to putri ngalem kuasisane nini ora ketang saklimah coba aturno sepira kuasisamu senajan to kang sira tumandha ana ing pidaleman keputren kepareng matur lepat nyuwun sepangapunten dalem Rama. Iya. Ngenani kewajiban kula wentah sedaya para abdi walita ingkang mapan wonten ing taman kaputren. Iya. Sedaya menika tansah ngestokaken dhateng dawuhipun Rama. Menawi Rama mboten pitados ngersakaken iti pirsa sak wanci-wanci. Kula kinten mboten badhe ndamel kuciwanipun penggalih Rama. Kowe ayu tenan. Nanging sing digarepake Rama ki aja ayu ing rupa ing pepaesan. Ning atimu ya kudu ayu. Yen to tindak kowe ya kudu ayu. Yen to srawung kowe ya kudu ayu. Ayu kuwi ora ngomongake dumunung ana ing pasuryan. Inji, kula ngertos Rama. Jalan kula menika putra pengayuman. Tindak sak pecak tembung saklimah. Bener. Tansah kula ati-ati. Jelaran kula minangka wanita-wanitaning wanita wonten ing negari kauripan. Minangka wanita patuladan. Dados mboten badhe mangkinipun kula menika ngrisemaken dhateng asmanipun Rama dalah Ibu. Ya. Kapara badhe junjung dhateng asma panjenengan dalem Rama. Kepenakno anggonmu lenggah ya. Ngestokaken dawuh. Pratekta, Pangeran Pratekta. Toka timbalan Sinan Prabu. Putrane Kakang Patih Narotama. Apa wis rada suda gerahe ramamu? Sinan
Prabu. Heeh. Nyun pangapunten kathah. Iya. Menawi grahipun Kanjeng Rama Patih Narutama. Bener. Sak menika sampun radi sekeca. Syukur. Mengko sabubaring pisowanan yen to kondrone dalem kepastian kampir ya. Aturake swasana negara ing kauripan tata titi tentrem karahayon kasugenganing panjenengan ya wis waras wiris ora ana rugi dosa kara-kara. Pratikta kang sira kanoman nulata marang ramamu Narutama ki pindhaning sedulur karo panjenengan ingsun wiwit saka Bali Ngejawa nganti kondang kawentar ana lakon Erlangga kembang ora enek sing kaya Erlangga ning Rama iki ya mung Rama iki mung palsu biyen iki rikala biyen ning lugune sing bisa mungkasi sakabeng lelakoning Erlangga Narutama ya mung ramamu renggang kula ora bisa pisah nganti mukti wibawa mbau dendha Anyaprawati kauripan. Kepenak anggonmu luga ya Pratikta. Prasena Senopati Agung. Inggih. Kula sinuwun. Bapak Andher pisowanan nganti ing pangolahan. Kang sira dadi tuwa pituandaning Senopati kauripan kepiye anggonmu mranata lan tata titi tentreming negara ing kauripan. Pikantuk pangestu dalem sinuwun. Senopati ingkang dados andhan kula. Ya, Sedaya kula ajak ngadhep dhateng ngersa dalem. Ya, Supados piyambakipun ngertos dhateng sesembahanipun. Saben dinten kula gemblek ngenani perang. Iya, banjur. Estunipun Senopati sedaya menika boten nguciwani sanget. Limpat anggen mulah. Kridaning peperangan tanceping tumbak laising tameng. Pun kenging dipun ketados. Menika asmanipun Kang Sarpan. Ora prajurit kok jenenge Sarpan kok lah. Menika ugi limpat sanget. Saged makur ning boten saged medhun. Ora kuwi menek klopo apa piye? Prajurit. Ya. Prasena Iki pancene wajibamu mranata lan gula wentah kabeh para senopati mujuning prajurit. ngaten iki. Aja nganti lirwa ya. Pilih suci putrane ingsun Pratikta lan kowe Prasena. Mangerti kok. Jejeg daya ing negara Rabu Mantung akehing kawula lan prajurit ampuh ing gegaman. Jejeg lan daya ing negara Rabu Mantung akehing para wanita kang sengkut gumruguk sabiyantu. Nek yen to jejeg lan daya ing negara yen to ora dicagaki telung perkara kabeh para kawula. Sepisan kawula kudu pinter. Kawula kudu pinter. Ning aja nganti minteri dening liyan. Sing kapindho kawula kudu kendel ngadepi apa ae sanjerone negara nang sanjabaning rangkah. Kendel ngadepi musuh ana rana anggana. Ngadepi yen to samu barang bab yang kurang prayoga mungging kawibawan ana ing kauripan sing pungkasan. Kawula kabeh kudu tumindak kang bener ya, kudu bener. Tata anggonmu mlaku, tata anggonmu wicara. Tumindak apa wae wiwit sanjeroning negara kuwi pisan jaring rangkah. Kowe kudu tumindak bener. Yen to wurung tan wurung yen to kowe ora tumindak bener, mengko nalendrane kasempya. Ini gili suci ini kada. Kepiakan Joko sajak sampai esok. Gumledau ing turun.
anggonku awan pangandikan medhar kanggo bot karepotane negara tata titene negara babakan layani rajak ana pawongan munggah ana ing pendopo agung kauripan coba pijiten kowe disek sedulur diwanoke nggih aku Senopati Prasena weh sederek Senopati Prasena Dur bali sapa kowe pun wanohaken Candramuka Candramuka nggih kok wani munggah ana ing pendopo agung kauripan Dur duwe karep apa pun pangapunten estunipun kula menika pepatih saking kraton Gosela Bali Gosela Bali minggah wonten ing pendhapi kahuripan dunuta dening sesembahan kula Prabu Lembu Sura ingkang supados marak kersanipun nuwun Prabu Erlangga ya menengo sawetara nggih diatur kersane Sinuwun Prabu nggih jenengmu Candramuka Candramuka Sinuwun Prabu tapi asmanipun menika Candramuka Candramuka nggih pepatih dalem saking Gosela Bali leres betul namun piyambakipun badhe wawan rembag piyambak kalih Sinuwun Prabu kaya ngono ngaten nggih ya kepenakno anggonmu lenggah Prasena ngestakaken dawuh Candramuka asmamu nggih kula pun Candramuka mijil saka ing Sela Bali terus yen ora luput Sela Bali ki anter-antere negara kauripan mangulon ngidul ya bener nggih mekaten nggih wis meh cedhak karo samudra kidul leres ya kumo lantang ngurangi Subasita Udanegara wis prep dalaran dulu pawakmu pasuryanmu penges kowe bangsane ing priprayangan banjur kowe munggah ngono ing pendopo agung kauripan tanpa sebawa gawe kaget ingkang lagi marak sibuk dulu gragat ing pasemon kowe duwe wigati kang rumentah ana nyane ingsun enggal walaka apa sejatine sedya lan karepmu Candramuka nggih nyuwun pangapunten menawi sowan kula munggah pendhapi kirang damel renaning penggalih nyaruwus anggenipun nembe kemawon pisuwanan nyuwun pangapunten Sinuwun Prabu Erlangga kawrat jejiban kula nampi dawuhipun ratu sesembahan kula kedah kula tindakaken menawi mboten dipun protol gulu kula kalian Prabu Lembu Sura Ratu Gustimu asmane Lembu Sura mekaten inggih kejem ya nggih nitih wujudipun Ratu Gusti kula menika satenggak mangandhap wujud jalma manungsa kadidene panjenengan asta lan suku nanging satenggak manginggil wujud maesa Wah Maesa inggih banjur sedya karepmu nuwun pangapunten dipun utus kalian sesembahan kula ingkang supados nuwun pirsa menapa inggih panjenengan dalem Sinuwun Prabu Erlangga kagungan putra mijil putri peparing asma Dewi Kili Suci Candramuka nggih yen to kowe durung nate pirsa sesembahan ana ing kauripan ya ingsun iki Sang Prabu Erlangga panjenengan piyambak Sinuwun Prabu Erlangga nggih ora luput Dewi Kili Suci ki atmajane ingsun putri sekaring kedaton ing kauripan iki piyayine pundi iki menika bak Dian jan piye asat dudu menungsa lumrah lambemu aja waton kok dadi menungsa iki kepiye kan iki putri wonten dalem sewu menika dadi tembung pangina nanging pangalembono werdine piye werdinipun sasadede menungsa menika mboten ateges kadidene kula
wujud jem ingkang awan rupinipun nanging pindhaning hapsari ingkang saking kabangan. Rasena iki jebule jem ki ya iso ngalem bono. Lho, pripun? Iya. Wujudipun jem ning karepe kaya dening menungsa. Heeh, wong ya setan. Apa niku? Oh, sih. Candramu kok. Nggih. Dadya karepmu cekak cukupe kowe iki diutus nglamar ngono. Loh. Oh nggih. Ya. Oh nggih, kapan kersan menawi panjenengan sampun kala Ngerti. tuan kula. Wiwit pangalembonomu ki ingsun ki ngerti. Kowe diutus nglamar ngono. Inggih, leres. Lah, ngemban dawuh sesembahan kula ingkang supados nglamari putra dalem Dewi Kili Suci pinangka prameswari wonten ing Kraton Sela Malih. Ya, ngene ya. Ingsun sesembahan ya ramane Dewi Kili Suci, ya. Ora teges aku nyepele marang kang sira, ya. Aku ngerti yen to kowe iki mung dapur utusan. Nggih, Ya. ngaten nggih. Namung Ngene. Purbawasesa ana astane ingsun. Purbawasesa ana ngersane ingsun. Nang duga kira sing lakoni. nggih mekaten. Yen to mengko kowe ditampa aja seneng atimu, yen to ditampik aja mruntik sajroning kalbumu. Oh nggih, nggih. Sawana saweta. Oh nggih. Nini Inji dawuh Rama. Dewi Kili Suci kang sira uga wis keprungu dhewe, ya. Wis pira wae cacahing para nalendra nerpati sing ngersakake mundhut garwa kang sira. Nang nyatane kang tansah puguh isih durung kareng. Ning rikala semono sing wis iki ana piyayi uga bakal nglamar kang sira. Coba wangsulana sing kanthi gumathok. Menawi sampun dipun keparengaken. Heeh. Badhe caos piwangsulan. Kaya ngono. Iya, kono. Nuwun sewu Ji Rama. Iya. Weh, delok mesa-mesa mesti ditampa. Blok. Laknat. Tutup patrape menungso jebul. Candramu. Weh. Prabu Erlangga. Ora susah. Kepiye? Nitik. Mula Pansela balik Dewi Kili Suci ora mung nampik nanging cetha malah kepara ngino marang aku urusan saka Sela. Wah, awangka kondanging warta kauripan kuwi kedhing kasusilan, kedhing kasusastran. Banjur Prabu kauripan umpama ditampik ora kudune kaya ngono. Jalaran aku teko ing papan kene nganggo cara lan singgoto ewa dene manungsa putramu sing kene suci manungsa sing kurang ajar kok praktek iki sing Prabu. Prasena wis ora kuat ngapah. Ngerti pangocaping Candramuka sing kaya Menika kritik kae karek nganggo bisa pira yen to kowe putrane Kakang Patih Narotama yen to ana kahanan negara sing kaya Sing Prabu ya menawi dipun keparengaken kula badhe nderek susul kalian Prasena awet kok menawi mangke dadi budrah kula ingkang nyandheng kula ingkang budaya kang sepoyo negari kauripan tentrem ayem. dan iki aja nganti gawe rusaking lan pangorbaning kawula sing ora nandhang iso kalumpat lan ora tinggal keadilan. Lan prajurit Senopati dhewe lagi bendalam.
kena gaya. Bareng kowe ngene ana ambune. Ambune. Mambu tumocok. Mambu tuwono rasa kowe yo yo. Aduh, kok main terus. Rambute kok ruwe punya amen dhisik. Hei. Kosek Mas. Yo, apa sih? Aku apa? Alah. Wah, angel iku. Wah, ora ono anu. Blak, kalah. Blak. Pinjaman apa? Karet. Yo. Oprak surat kamu. Oh. Buat. Kayak ngadepi kowe kecil. Ini ora koyo roe. Kowe nak ngono koyo mercon. Piye mercon sing ono cenge? Wong arep marani mercon. Lah iku. Ayo. Aja mau hiji, ayo telu. Bye. Ya.
Ayo maju sak pecah kaki opo wae.
tenan utinge kok ora mandi iki, Mang. Sik. Tak jiabute sik. Jalane sik ya? Iya. Ambek incer anak menawa mung. Dari ora muri. Jajal-jajal. Aku udah tak sumpeli. Aku iki luwih hati-hati. Aning-aning biar kan mripatku kok. Ngene ora iso blas. Goblok. Bintir kowe mau bintir mau. Arep tak opo? Aduh. Tapi, peceplas. Alah. Hati-hati, Bro. Sok hati-hati. Ayo, kowe pelayan iki kowe. Yo. Iya. Apa mau? Oh, ala layar lagi muni. Ngene. Wis sumpel Kepuntan. Oke. Ya. Ngene banget. Ya. Kanggo ogro-ogro ya bolong nang meletus yang piye? Langsung dibudeno wae. Aja diincang yo. Buat kowe. Lambu gerah iki mripatmu. Ayo nang puskesmas. Patungul siji. Pancil maning menungso. Aja gawe geger ana ing donya kowe. Sing tak karepno ya Kowe becik kowe bali ning negaramu. Sadurunge kowe tak singkirake. aku kena bali. Nanging ono pitukane. Nah, pitukane apa? Tipu-tipu rambut kowe nek iki. Ya, bener, Dik. Aku gelem bali sama papan iki, Aja kok Gusti Putri. Kowe ngidak wae ana ing papan kene kuwi bakal tak singkirake kowe. Polsek kendel bondo wani. Majos sak pecah kowe. Lomba ludiramu. Oh, tak dulu. Ayo. Lalu pirang perkara kowe. Perangan lu atau sing balung kandeli kulit tak kira ora perampungan. Bener, sing kok karepe piye? Sawan. Yen iki bisa membalik habitat. Sempet dilamongan kowe. Bakal kau Melu apa? melu. Berubah. Aduh, Dono. Piye lesin? Aku kesel kabeh no, aku rasane no main pirang-pirang dino. Iku ya goblok Masin. Piye lah no? Kowe nak kesel ora gelem jamu lesin. Kaya aku iki sehat walafiat.